Gede Pak Lurah se-Kecamatan Mojogedang wis didisiki karo tuan rumah. Suyanto. Ya iki Najanto baru pertama kali ngasto dari kepala desa. Ning luar biasa dukungan masyarakat Mas Gareng. Luar biasa masyarakat lebet ya. Parkiran gua hampir ada 1 kilo lebih parkirannya. Luar biasa. Ini juga yang tidak hanya di YouTube 2.600 juga sing ana TikTok uga 2.000 lebih pasang mata. Nek diparani rene kabeh bali desa pereng wis ora muat. Ya, leres. Iku kata ibu sami nesani wow di salam saya kata-kata di MC Mania. Nggih. Nggih. Monggo dipun keparani utawa di pimpin lawan Lurah Kedung Jeruk. Ya, Pak Jenderal. Dikeringan orang lain, tasnya tuh. Ayo. Terus. Monggo, sebelum mana desa kita sekarang. Saya Simon, saya berjob, hitungan. Saya berjob. Kepala desa Pak Jenderal. Kepala suku. Tersebut nggih dalam sing dalu kepake malih kalih warga masyarakat Pereng khususipun rukun wonten Mojogedang. Niki kula aturaken Pak Ketua Paguyuban iki. Nggih. Ketua Paguyuban Kepala Desa nggih. Bapak Suparali Madya Pak Munggur. Oh, Pak Munggur. Nggih. Oh, empun nanti rawuh tapi nanggap dhewe urung. Monggo Pak Munggur. Nggih, matur. Sugeng dalu Bu Bu. Sugeng dalu Pak. Ugi Pas Gareng. Sugeng dalu. Luar biasa nggih. Ugi sedaya masyarakat Puspun Pereng lan sekitaripun nggih. Pereng luar biasa nggih. Nggih, begini ngeten Pak Galang. Nggih, nggih Pak. Bagian sedaya menika ugi Sik Mas. Bagian bendahara wis goroki. Nggih. Nggih, ngeten kula lanjut meneh. Nggih, pripun Pak? Iki sugeng kepager wae kala wonten Kedung Jeruk. Nggih. Jog lan daluka wonten ing Pereng. Pereng. Pesan iki sedaya dugi nggih, dugeni kegiatan wonten ing pemerintah desa Pereng kanjenipun Pereng nggih sedaya masyarakat, kelembagaan ugi pemerintah desa pun anggipun guyub-guyub anggipun budaya kados daluka. Nggih. Matur nggih sedaya mugi saged dadosaken pencerahan dados tuntunan lan tontonan kangge sedaya masyarakat Puspun Pereng. Betul ngeten nggih. Iki namung nunjuk-nunjuk Pak boleh Bu. Nggih. Iki jane kepala suku ini jane Mas Jenderal terus jane. Nggih, Pak Jenderal nggih. Antar sesepuh piyambak Mbah Kakung Mbah Gendungan. Mbah Gendungan. Iki wonten bidang-bidangipun. Oh, wonten bidangnya apa Pak? Wonten ketua, bendahara, Nggih. sekretaris, Sekretaris. bidang seni dan budaya. Terus
pesan kok. Oh, madan. Niki dalu punika kita nggih Bagong. Niki Bagong bendaran pun Mas Gareng mengke sing ngempalke. Iki ngeten nggih bares iki nek mbok bilih iki namung uwul-uwul kemawon mangke. Nggih. Ning niki dalu punika bidang seni budayipun dawah Pak Lurah Budyo. Ya. Kalau kan saking Mas Kalijoto niki dalika dawah Budyo. Oh. Kalau medal atur danipun Mas Budyo, monggo Mas Budyo. Nuwun sewu Pak Pangkon. Gimana? Kalau tak geser itu ndak ketarik. Kalau tak mriki lah aku pakai kok aku. Jenengan yo arep apa aku. Mang minggah mriki mang cekel. Sing arek kula ketoke ora waktu. Oh, kalau tak nyawon. Nyak mang mriki gol aku. Iki model pinter iki. Loh, Iki arek laku wong dhewe ditekke mati lho. isi kas iki. Masyaallah. Loh, Sebentar sih. ini kan tarik. Wah, ini panjir. Ini kan tarik. Tarik. Jenengan kan tuh mau jajakan ini berarti kan tertarik. Oke, siap. Atanipun digowo kok wedok, tak seru wedok iki. Mun sebu, atanipun bukan itu. Matane iku bojomu mbok wedokmu lho. Matane dicek ora. Ini mulai lho, ini panjir apa? Panjir. Lalu menika matur suwun teman ingat kagem warga masyarakat Desa Bareng punika anggenipun sampun kaleksanan. Nggih. Iki ngimpi-ngimpi sadurunge nggih kula nika jane Pak. Laras, Pak Gubernur. Niki nembe kelakon iki. Lakon ya alhamdulillah bisa kita terus melipur warga masyarakat. Iki boten kula sing kula swanten kula pasang Pak Jenderal. Nggih. Kalau ini bahkan Pak Kalijoto. Iya, buatan ya, kalau ya Pak. Nggih, saran-saran mungkin juga saran-saran tembang saran-saran Pak. Yuwur gending bocah gunung Pak. Wah. Langkah nomor dangdut. Tidak betul. Dangdut ya, siap. Sebab dia kira dangdut surat gayeng. Ya, iya sah. Bocah gunung. Ya, digarap dangdut. Nah, lo. Ya, nyatane Nadato ojo bertangi neng gunung ning masyarakat sejahtera semuanya. Ya, Mbak, yang yuk, buka sekolah terus. Mas Karno dari saya. Terima kasih. Mas Mangga. Mama Indonesia. Yang ora susah ati aku bingung yen kok panen reno aku Siap Mas Karno.
Sing kedua rada digas nganggo sinden nganggo takon awak. Yo, masuk ora keri-keri to, Pak. Oke, ngaji keri. Ngaji keri-keri, Pak. Ora mboten keri-keri nesu sinden-sinden niku ya. Ayo. Apa kowe ora kelingan? Jika apa